Sesang Wali bareng BOG. BOG. Lensa Multimedia Ari Jaya Ari Like That. Tak dukoke wojo tali sak kotange saikine lago irang saslirane Kak isine ta Mas lunga menyang endi tanpa pamit lan ngabari apa kowe lali karo aku iki Sadian regone nembe kuwi wujud katresnaku cari kowe melu aku lah kok mlayu wis prosenake sing wis jowe apa kurang larang pungkasane kowe ilang nek bengi aku golek tali kota Oke. Iki Mas taline takut terane merga paparang Taline om aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mong semene wae duh Kang Mas aku basuki aku ora bakal yen Gusti ngaparangake mesti bali Matali kotanya kita simpen jarone hati Tali kota saksi tresnaku dan suci ya Yo masih pertama BOG Iya Lensa Multimedia Teknosan Yen wis tukoke wojo tali sak kondange saikine lago ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit lan ngabari apa kowe lali karo aku iki Sadian regone nembewu kuwi wujud katresnaku cari kowe melu aku lah kok mlayu menyang endi tanpa pamit lan ngabari apa kowe lali aku iku mereka paparang aku dijodohke marah karo priya siji wis cukup
hati tali kota saksi tresnaku kang suci tali kota saksi tresnaku kang suci yo yo Tali tali kemang. tampar Tali itunya sudah. Ya, sarene ora ana sing request Nggih. lagu, sajane tak kayak kesempatan tapi gak ono sing munggah. Nggih. Ya wis akhir sakmene wae. ya. Nggih. Sebenarnya BOG ingin berlanjut terus, tetapi waktulah yang membatasi kita semuanya. Mungkin ada kesalahan dan kekhilafan dari Ari Jaya Audio Sound Profesional dan juga AR Lighting dan juga Lensa Production atas nama Gombloh. Apabila ada tutur kata yang kurang berkenan di hati saudara, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.